Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kowe saiki ketemu meneh karo Buhar, ya. Kelas pitu ketemu meneh karo Buhar. Lah sadurunge Buhar menehi pelajaran basa Jawa, ayo kita ndonga. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan nanti bermanfaat kanggo kowe kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Summa ila ahwani ma'a al-muslimin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama ila amilin wa musannifin muhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, pendiri Yayasan Al-Hidayah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim وَيُرِيدُ الْمُغْضُوبُ عَلَيْهِمْ وَالضَّالِّينَ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ آمِينَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اللَّهُمَّ صَلِّ صَلَاةً كَامِلَةً وَسَلِّمْ سَلَامًا تَامًّا عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ الَّذِي تَنْحَلُّ بِهِ الْأُقَدُ وتنفرج بالقرب وتغضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأداد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبي محمد النبي ورسول ربي زدني علما ورزقني فهما واجعلني من الصالحين. Pecah-pecah, ayo disiap nih, apa HP ini atau laptop ini, berungokno pelajaran saka Buhar. Kowe kelas pitu, wis dudu SD meneh, ayo sinau sing apik, lek diwulang ya dirungokno sing apik, sing bener. Nah, dina iki Buhar arepe jelasno bahasa Jawa, basa Jawa, temane ya iku tokoh idola. Nah, tokoh idola ya iku tokoh sing paling disenengi utawa paling digandrungi. Nah, jelas. Jadi tokoh idola iku tokoh sing paling disenengi. Lek kanca ya kanca sing paling disenengi utawa paling digandrungi. Yen wis duweni tokoh idola tansah budidaya. Kepingin ngerti lan luwih kepriye tingkah lakune saben dinane. Nah, biasane lek ndek toko idola yang ngono kuwi. Tansah budidaya kepingin ngerti lan luwih kepriye tingkah lakune. Dan kepingin weruh ya. Kepingin weruh kepriye tingkah lakune ing saben dinane. Nah, sak tingkah lakune tokoh idola iku tansah ditiru. Malah ana sing dienggo panutan, ana sing dienggo conto jroning tumindak lan pangucap ing saben dinane. Wakeh kuwi. Kaya kowe duwe kanca sing paling kok suwenengi mesti niru mbuh apane, apa tingkah lakune, apa tulisane, iku mesti kok tiru. Mulane nek kowe
kowe kepingin duweni idola, iku lek iso idola iku sing pinter. Lek itu idolamu iku tulisane apik, mesti kowe niru tulisane yo apik. Tapi lek idolamu iku nuwakal, nah naudzubillah, aja ditiru nakale. Nah, ku sing perlu digatekno. Ciri-cirine yaiku ing saben-saben wektu utawa saben kaludangan jenenge tokoh iku tansah diceritakake marang wong liya utawa kancane. Iki cirine. Ya. Cirine duwe tokoh idola kuwi piye? Cirine iku wis pokoke ana kaludangan titik wis iku diceritakne. Ana wektu titik ane wis critane iku suwering diceritakno. Iku cirine wong sing ngidolakno. Ya. Tokoh-tokoh idola utawa tokoh sing digandrungi kuwi bisa tokoh pahlawan. Kadang ya ana sing artis, tokoh masyarakat, pemimpin, tokoh pewayangan, toko film lan liyo yani. Nah, ngene sapa toko sing paling kok gandrungi? Apa alasanmu kowe kok gandrungi toko kasebut? Apa keluwiane toko sing kok gandrungi kuwi? Yen katanding karo toko liyane, nah iki kowe lek kudu kowe lek duwe tokoh idola, ya. Tokoh idola kan kadang-kadang ana sing apa? Pahlawan. Ya. Pahlawan sing paling tak suweneng iku Raden Ajeng Kartini. Kan. Sebabe Raden Ajeng Kartini iku ngene. Nah, iku. Jadi apa alasanmu? Ya. Terus apa kuwi ane kok wis sampe gandrungi ngono kuwi. Nah. Banjur kadang-kadang tokoh kuwi ana sing njupuk saka artis. Nah, artis sing paling disenengi. Mergo sumeh, mergo sabar. Nah, kan ya ngono kuwi, ya. Apa sebabe kowe kok gandrungi? Nah, mergo sabar, mergo sumeh, mergo pituture api, nah, utawa tokoh masyarakat, pemimpin, pomo kowe, aku suweneng deleng Pak Rohman iku, opo, nah, pomo ni, wong isi enom, ya. Terus, ganteng, banjur disiplin, pinter, contohnya kaya ngono kuwi, ya. Nah, lah kepinterane lek duwe tokoh idola ya, kepinterane iku ayo ditiru. Kesergepane, ya, iku ditiru, sergep pinter, ya. Banjur disiplin, nah disipline iku sing kok tiru. Atau tokoh pewayangan. Aku seneng ambek Semar, aku seneng ambek Gareng, mergo ngene. Nah. Utawa film lan liyane. Dadi tokoh-tokoh idola iku yen kowe nyenengi iku sebab apa kowe kok nyenengi? Lek iso goleko tokoh idola sing nomor siji, pinter, banjur jujur, disiplin, ya. Pokoknya sing api-api ae supaya kowe katut api. Lek kekancan, sapa ae iso kok kanca. Ya. Nang suwapa ae kowe gak oleh pilih kasih nang kanca, suwapa ae kudu kok kanca. Nanging, kanca iku
Ndi sing apik ayo ditiru, ndi sing elek ayo ditinggalno. Dadi kanca kuwi ora oleh pilih kasih utawa pilih-pilih, ya. So apa iku kudu ditiru. Apa meneh lek ana bocah sing gak iso apa-apa, iku kancan ana, banjur kok kandhani. Contone, ayo engko nggarap PR karo aku. Nah, utawa lek ketemu PR-mu wis kok garap ah. Dadi iku sing apik, sing bener. Dadi gak pilih kasih nang kanca. Lek kancane ana kekurangane, ayo kekurangane iku apa dikandani. Ya. Lek iso kanca sing elek iso dadi apik. Kanca sing gak iso malah dadi pinter iku sing apik. Ya. Nah, mula bocah-bocah kowe lek ngidolakno sapa wae ya biasane sing paling utama iku wong tuwa. Tokoh idola sing nomor siji ku wong tuwa. Mula bocah-bocah mbek wong tuwa ya sing patuh, sing taat, sing manut ya, supaya apa? Supaya ilmumu bermanfaat. Lek kowe belajar, ilmumu bermanfaat. Ya. Lek kowe kerja, ya hasile barokah. Ya. Nang wong tuwa nomor siji. Lek kepin sukses iku kudu apik karo wong tuwa. Aja sampe nang wong tuwa nyentak, ya, nglarani atine aja. Nang wong tuwa muni gus iku dosa. Apa meneh kowe dutus gak gelem. Ya. Apa meneh kowe sampe mendelengi wong tuwa iku blas gak pareng. Ayo kabeh bocah-bocah kowe iki sik kelas 7 teko SD kelas 6 ya. Nang kelas 7 iku biasane kudu akeh perubahan. Biyen di SD nakal mbek wong tuwa ora ngerti. Lah saiki wis SMP ayo nakale dibuang nang wong tuwa sing ngerteni, sing patuh, sing taat. Lek diutus sapa ae kudu kudu gelem. Aja ade alasan. Iki bocah sing apik. Insyaallah lek kowe patuh mbek wong tuwa, kowe dadi wong sing sukses. Sukses sak sembarang kalire. Nah, ku bocah-bocah. Mulane lek toko idola sing nomor satu wong tuwa iku sing paling apik. Nah, iki pesen moral, ini kuwi pesen moral ya. Dadi lek kowe duwe toko, ayo toko-toko sing paling kok gandrungi iku ya. Alasane kowe gandrungi iku apa? Nah, lek wis ro alasane ayo sing apik ditiru. Tingkah lakune sing apik ditiru. Pangucapane ditiru. Ya, kedisiplinane ditiru. Ku sing paling apik. Nah, saiki bab macem-maceme tembung. Tembung kuwi katerang dadi telu. Ana sing diarani tembung lingga, ana sing diarani tembung andahan, lan ana sing diarani tembung lingga andahan. Nah, tembung andahan kuwi piye? Apa? Tembung andahan yaiku tembung kang durung owah saka asale utawa isih asli. Tuladhane ya takon, teko, budaya, buku, meja, lan sak panunggalane. Dadi iku si asli, durung oleh tambahan apa-apa. Ya. Lek takon, siji ambek ditakoni, tak takoni, takonono. Lah, lek wis ditakoni iku wis oleh awalan di. Ya. Takonono. Nah, iku wis oleh akhiran. Teko ya ngono, ya. Tekani. Nah, ditekani
tekanmu. Nah, iku kabeh lek isik asli, isik murni, iku diarani tembung linggo. Yen buku kepiye? Buku iku isik asli. Buku iku contone tembung linggo, tuladane tembung linggo. Tapi lek wis bukumu, bukuku, di buku. Lah, iku wis oleh awalan, oleh akhiran, iku diarani dudu tembung linggo. Nanging yo sak baline, sak kosok baline, ya. Ya iku sing nomor loro. Tembung andahan. Apa tembung andahan? Tembung kang wis owah saka asale, berarti wis ora asli. Wis owah ya kaya iku mau. Buku dadi bukumu. Bukune di buku iku tembung andahan. Ya, sakliyane iku ya isih ana tembung lingga andahan. Apa tembung lingga andahan? Tembung kuwi sak benere ngono tembung andahan. Nanging kena diarani tembung linggo. Tuladane apa? Tanggalan. Tanggalan. Iku lek dideleng saka asline tanggal. Nanging delok wujute gak oleh. Iki tanggal gak oleh. Didelok wujute lek wis rupa apa? Kotak buku ana tulisane tanggal, ana tulisane Senin, Selasa, Rebo, ana tulisane Januari, Februari. Lah iku diarani tanggalan. Lek kowe ngutus adikmu aja sampe muni, "Dik, tolong jukukno tanggal." Gak iso. Lek jukukno tanggal berarti mung tanggale tok. Apa tanggal siji, tanggal loro, lah iku tanggalan, tanggal. Tapi lek tanggalan, nah dicupukno. Banjur garisan. Gak mungkin kowe muni garis ngono, gak mungkin. Wis sing digawe garis iku jenenge garisan. Nanging asale saka garis. Gak mungkin kowe iku ngongkon sapa-sapa muni rek nyele garise. Nah. Dek jupukno garis gak mungkin. Mesti apa munine? Jupukno garisan. Nah, iku garisane sapa? Nah, iku ya. Jadi sing diarani tembung linggo andan iku sak temene iku adalah tembung andahan. Mergo wis oleh awalan utawa akhiran. Nanging kudu diucapno kabeh, mulane diarani tembung linggo andahan. Ora mung linggo tok lan ora mung andahan tok. Nah, tuladhane ya iku mau centelan, ya. Gak mungkin. Centelan asale kan saka centel. Tapi lek wis wujud. Nah, kaya sing ning omahmu, kaya wekmu iku jenenge centelan. Nah. Dadi iku contone tembung linggo andahan. Nah, iki kowe kudu ngerteni, kudu apal, kudu eling terus. Tembung sing isih asli iku diarani tembung linggo. Contone kepiye? Ya asli, jenenge asli. Meja iku sing asli, ya. Tapi lek wis dadi mejane iku tembung andahan, dieling-eling. Andahan kuwi tembung linggo andahan, tembung andahan kuwi tembung kang wis owah saka asale. Meja dadi mejane, buku dadi bukune, bukuku, bukumu. Nah, sing wis oleh awalan, akhiran, seselan iku diarani tembung andahan. Lek tembung linggo andahan, tembung sing sak beneri wis oleh awalan, akhiran, seselan. Nanging kena diarani tembung sing isih asli, yaiku tembung linggo. Nah, mula nek wis kowe ngerteni, oh
Mejo, iki tembung linggo. Oh, iki bukumu, tembung andahan. Iki tanggalan. Nah, iki tembung linggo andahan. Iku kudu dieling-eling. Wakeh contoh-contoh liyane. Ya, mengko kowe iso golek dhewe. Nah, iki sing diarani macem-maceme tembung. Utawa tembung kaperang dadi telu, tembung linggo, tembung andahan, tembung linggo andahan. Ya. Kale lali dieling-eling. Ya. Wis sak meneh wae pelajaran basa Jawa saka Buhar mudah-mudahan bermanfaat kanggo kowe kabeh. Ya. Sadurunge pelajaran iki ditutup, Buhar pesen nang kowe kabeh yaiku jaga kesehatan. Banjur kowe kabeh aja lali salami Buhar sampekno nang wong tuamu. Ayo saiki doa majelis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma doa majelis. Ayo diwaca bareng. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.